Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, Para miyarsa, monggo sareng-sareng kita sinau babagan wacana deskripsi busana adat Jawa. Ana ing kalodhangan iki kula nemangaken sulkan saking media madani mangke sinau sareng-sareng. Dene sadurunge sinau babagan busana adat Jawa, monggo kita sinau babagan teks deskripsi. Kenapa kok kudu sinau teks deskripsi? Amarga mangke sinau babagan busana Jawa iku kudune ngerti ilmu babagan gambaran-gambaran. Lho, monggo ingkang sepisanan kawruh sepala. Kawruh sepala itu pengetahuan sithik. Teks deskripsi yaiku sawijining teks utawa tulisan sing nggambarake sawijining objek. Tulisan sing nggambarake sawijining objek sing dikarepake bisa awujud panggonan, makhluk hidup lan liya-liya. Contoh misalnya tuladhane ngene. Gunung atau alam ya. Gunung Muria dhuwure kira-kira 5.000 kilometer saka laut misalnya ngono. Iso dibayangake. Teks deskripsi anggone nggambarake objek kanthi rinci tur gamblang supaya wong kang maca tulisan mau kaya-kaya ndeleng dhewe objek kang digambar. Dene titikane teks deskripsi duweni sifat imajinasi nanging ada dasar fakta utawa panggambaran. Imajinasi iku khayalan nanging ana dasare fakta. Fakta iku kasunyatan bener-bener ana terus nanging digambarake. Njlentrehake objek kanthi langsung miturut panemune dhewe. Njlentrehake iku jelasake pilah-pilah. Oh, objeke kaya ngene. Tuladhane ngene. Oh, iku kelas iku ukurane 3 meter ping 4 meter. Senajan cilik nanging ketok resik tur apik. Merga penataane, panggonane lan perabotan meblar sing ditata rapi lan saengga wong kang mlebu ana ing panggonan iku bisa nyenengake, bisa nikmati sehingga apa sing dikarepake dening sing gawe panggonan iku kagem utawa sesuai dengan kenyataan. Ada dasar observasi utawa pengamatan. Benar, dan diteliti, diobservasi sesuai kalian kasunatan. Pamaca bisa mangerteni kang dikarepake panulis. Ngerti. Sing dikarepake penulis iku ngerti.
Dene busana adat Jawa iku ana loro, yaiku gagrag Solo lan gagrag Yogyakarta. Sing diarani gagrag ku cara Solo lan cara Yogyakarta. Ana ing penjelasan iki mangke yaiku campuran, ya ana Solo ya ana Yogyakarta. Busana adat Jawa iku akeh jinise ana iket, udeng, blangkon, kebaya, beskap, surjan, sanggul, stagen, kemben, jarik, cunduk, mentul. Dene iket iku ana ing sirah. Penjelasane diiket sak kuat-kuate nanging ora dadi lara. Maknane kuat iku sehingga wong Jawa iku bener-bener kuat pendirian. Kuat sekabehane. Tuladane kaya ngene. Iki iket luwih prasaja. Udeng iki kaya meh padha karo iket nanging luwih amba. Nanging fungsine padha ngiket utawa ana ing sirah. Udeng iku duweni makna mudeng utawa paham. Apa sing dijelasake iku paham, mesti paham. Mula wong Jawa iku kudune pinter. Ora papoh-papoh. Kon sinau ora gelem. Duweni filosofi. Blangkon. Senajan blangkon niku padha-padha ana ing sirah nanging duweni ciri khas dhewe kaliyan iket utawa udeng. Dene blangkon iku ana tutupe akeh blas nanging blangkon iku dienggo ana ing kegiatan sing formal. Lah ya iso digunakake kegiatan padinan utawa santai. Nanging luwih akeh digunakake kegiatan formal. Yen kegiatan padinan biasanya nggunakake utawa nganggo iket utawa udeng. Beskap iki rasukane priya utawa busanane wong lanang. Surjan dibagi ana loro, surjan lurik lan surjan batik. Biasane wong lanang malih. Keris iku digunakake wong lanang nanging dienggo ana ing mburi awak. Iki duweni makna yen wong Jawa iku bener-bener duwe senjata nanging ora dipamer-pamerake. Suatu saat ya ana ing wekdal iku mesti digunakake. Wong Jawa iku ora gampang pamer. Yen gampang pamer berarti ora wong Jawa asli. Jarik utawa sinjang yaiku kain kang digawe kanggo nutupi awak saka bangkekan nganti kemeren. Jarik duweni makna aja gampang serik yen didasari. Wong Jawa iku ya ora gampang serik. Nriman. Batik ana ing Jawa iku duweni ciri khas. Ciri khase ya kaya ngene.
kaya angka 8 utawa huruf S iku ciri khase wong ya ana sing badhe tetuwuhan utawa manuk-manukan utawa apa sok ini luwih akeh bangsa mau rupane kaya angka 8. Kain tapih iku fungsine kanggo ngiket utawa ngiket liliti sinjang mau jarit supayane luwih rapi lan ora bang kemben utawa rasukan wong wedok kang diagem saka dada nganti kemiren iku zaman saiki iku kebaya zaman biyen iku ya ora ana lengene iku kemben saiki akeh sing kemben dadi canela duweni makna cantelno jeneng nala peganglah kuat dalam hatimu canela padha kalian seribu selop utawa sandale wong wedok kaya ngene iki sandale wong lanang Sonada Jawa pengantin Solo dengan kowe prasaja padha-padha prasaja nanging duweni ciri khas iki busana adat Jawa pengantin ngayogja nuwun matur nuwun.